Sangka Tutung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari Waduk Siman, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri, menuju Dusun Sukorejo, Desa Pondok Agung, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang, dan sekaligus mereviewnya. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih gemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng Waduk Siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Dedean. Dohong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu.
aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadon siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti ajal misahno waktu kali kunto uga melu nyeksekno oke ya penuh ya jebule sliramu oke boyang ya tresno mudune Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa dhewe gene ya buka iki marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Dalan iki biyen asring tak Separuh punjul, separuh nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi nang
Wadosiman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno watu kali konto mampu melu nyaksekno kasih berambal dibakar enak ya sedep sliramu modho tresno Dohom ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora guna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu mangkalan ini kan niku gitu ya Wadosiman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno watu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medha tresno Doh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu kali konto lali karo putra yang menghubungkan putrimu Desa Siman Kabupaten Kediri dengan Desa Pondok Agung lan hina wis ra duwe Jembatan pengarepan Kalikonto. maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini.
Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih Hutan berarti yang ya. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi, neng wates siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno, watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu, aja mung karana ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa, mung walengku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu, aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Neng wados siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno, watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medha tresno. Sangka putung. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu, aja mung karana ulap karo kebiaren donya, ninggalake
aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra Dusun kampungan tahu apa yang kerja-kerja ya Bang? aku wong ora guna melarat lan hina wis ra Itu dusun kampungan maneh marang sliramu atau dusun Sukorejo, Desa Pondok Agung, Kecamatan Kasembon, Kabupaten sliramu bahagia. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih gemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu modho tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora guna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu neng wadah siman sliramu nate Ikannya gede berarti sumbernya gede. Urip bebrayan nganti aja Masjid Wakaf Miftahul Huda, Dusun Sukorejo, Desa Pondok Agung. Uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot ketemu Nino.
Ada roh dhewe ora. Hah? Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo Rapian iki timbane pondok aku. Kampungnya ini ya. Tekan baris ini. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih gemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah simpan sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu modho tresno Sabilul mutakin. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karena ulap karo kebiaran kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora guna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu
neng wadosiman sliramu nate prasetyo urip bebrayan nganti ajal misahno waktu kali kunto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno gak ketemu. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Rapi tenannya ya. Kalau gang-gang rene bareng. Temboknya lumayan ya. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadosiman sliramu nate prasetyo urip bebrayan nganti ajal misahno waktu kali kunto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain biar pikiran kembali fresh lagi. Sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Oke kawan, kita sudah selesai mereview
Dusun Sukorejo atau Dusun Kampungan, Desa Pondok Agung, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Dusun Pondok, Desa Pondok Agung yang Dusunnya Dana Agungnya yang Dusun Pondok, Desa Pondok Agung,